Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Sami sehat nggih sedaya? Alhamdulillah. Nggih. Saderenge diwiwiti pasinaon dinten menika, monggo Mas Ketua Kelas dipimpin doa riyen. Nggih. Niki enten ingkang mboten mlebet. Enten sinten? Intan nyapa? Gerah apa sakit? Masa kok kancane dhewe digerahne iki piye? Gerah iki kanggo sapa? Wong sing luwih sepuh. Lek kancane dhewe cukup sakit. Jale mas-mase ngadeg kok kabeh sik. Jale klambine mlebu apa nak? Ya novel piye kuwi biasane metu lho. Mening sip. Johan, nah ya to. Mas Johan dilebokne ora ditekuk lho ya. Dilebokne sik sing rapi. Dina iki sampean isih nglajengake materi apa? Unda usuk basa Jawa apa ngoko alus. Kula menehi apa? Tugas apa? Sampean takon wawancara sapa? Tokoh inspiratif mestine kabeh kelompok wis ngleksanani to? Sampun. Nah, sakderenge nglajengake kok nggih apa to hasilmu wawancara wingko? Sakderenge dilanjutne jale dieling-eling maneh materimu minggu wingi. Materimu minggu wingi ngenani ngoko alus. Apa kuwi sing diarani ngoko alus? Basa ngoko kecampuran krama alus utawa krama inggil. Ngoko alus sampean mau mature basa ngoko ning ana kecampuran krama alus. Manggone krama aluse ning endi? Ana ing tembung kriya siji, sijine ning sesulih purusa kepindo. Apa sesulih purusa kepindo iku? Lah ya apa? Sapa? Kowe. Kowe dadekne apa? Panjenengan. Ngoten, eling apa ora? Pun. Terus sing sijine mau tembung kriya. Tembung kriya iku tuladhane apa? Mangan. Mangan iku kudu diganti menyang krama alus utawa krama inggil. Dadine apa? Dados dinten menika sampean isih nglajengake materi ngoko alus. Ananging niki mengke wonten gayutane karo asilmu wawancara. Ancase pasinaon dina iki sing sepisan. Sampean mengko kudu iso nyebutne tata carane gawe laporan asile wawancara. Sing kapindho mengko sampean kudu iso gawe laporan asil wawancara. Sing ketelu sampean mengko kudu iso nyegahaken ki apa? Mempresentasikan asilmu gawe laporan asil wawancara kuwi mang karo kancamu. Terus sing pungkasan, kancane sing ora nyegahaken asile wawancara kuwi mang kudu menehi panyaruwe. Panyaruwe ki apa? Panyaruwe kok pertanyaan. Tanggapan, saran, pendapat iku uga bisa nyuwun pirsa. Iku ancase pasinaon dina iki. Nggih, dados niki mengke pasinaonmu ning dina iki sampean gawe laporan hasil wawancara tokoh
inspiratif. Sing wis kok leksanakne karo kanca-kancamu minggu kepungkur. Nggih, oleh bebungah saking kula. Bebungahe apa? Lah kae iso kok inseng ning meja ngarep kae. Nika wonten kalih, sing setunggal mengke tak paringne dingge bocah sing paling aktif nyuwun pirsa utawa menehi panyaruwe. Ana loro lho kuwi ya. Engko dingge kelompok karo dingge individu. Pun dadi sing semangat. Sing semangat lek presentasi iya, semangat lek nyuwun pirsa karo menehi panyaruwe. Ngoten nggih. Yo saiki kumpul dhisik karo kancane sak kelompok. Kelompok setunggal manggone ning sisih lor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pun nggih, sampun siap? Sampun siap nyemak video materi? Pun nggih digatekne sing tenanan, mengko urut-urutane tata cara laporan, gawe laporan hasil wawancara kudu kok catet. Nggih? Pun paham? Niki mengke tugasmu sak bibare nyemak video yaiku ndamel laporan hasil wawancara tokoh inspiratif sing wis kok wawancarai minggu kepengker. Nggih. Pun saniki disemak video wonten ngajeng. Nulis laporan hasil wawancara nggunakake basa muka alus kanthi topik tokoh inspiratif. Cara kangge nulis laporan hasil wawancara ingkang sepisan yaitu nulis dasaring wawancara, kaping 2 anjasing wawancara, kaping 3 topik wawancara, Ketinggal nggih? wektu lan panggonan wawancara, kaping 5 narasumber lan pewawancara, nomor 6 asile wawancara, nomor 7 tututaning wawancara, lan kapungkasan panyaruwe utawa saran. Sanangke para siswa anggone nulis laporan hasil wawancara kanthi topik tokoh inspiratif kudu nggunakake undang usuk basa muka alus. Monggo sami dirembuk kalian kanca-kancane sak kelompok. Nggih, niki sampean sampun ningali apa kuwi mau? Video apa? Tata cara gawe hasil wawancara. Jajal sik kelingan ora tata carane sing kepisan mau apa? Dasaring wawancara. Terus kepindho? Andasing wawancara. Ketelu? Topik wawancara. Iki mengko kabeh topike padha apa? Tokoh inspiratif. Terus yang kepapat waktu lan panggonan. Aja lali diwenehi dina karo tanggal lho mau ya. Lajeng kelima narasumber iku sapa sing kok wawancarai, sing pewawancara iku sampean sak kelompok mengko ditulis kabeh jeneng-jenenge. Lajeng asile wawancara iki mengko wujute asilmu wawancara dadine pitakenan karo wangsulane saka narasumber iku ditulis dilampirne nggih. Terus dudutane wawancara saka asil kuwi mau langsung didutut apa to asile kuwi nggih. Terus sing pungkasan panyaru. Pun sakmenika dipun awiti ndamel dimireng sik. Ndamel laporan hasil wawancara tokoh inspiratif sing wis kok wawancarai minggu kepengker. Nggih ditulis sing rapi kaya format sakjroning LKPD. Pun menika wonten slide, wonten formatipun.
Dalam sedaya. Nggih. Sedaya perkawis kena perkara wae. Kan iki tak kon gawe ning ngoko alus to. Nggih menika cah dimirengne saya cah. Nggih sampean lek ndamel laporan hasil wawancara iku nggunakake apa wau wonten video? Nah, nggunakake undha usuk basa ngoko alus. Dieling-eling wau ngoko alus ki sing kepiye. Ya, aja ngasih merucut lho, sing perlu kok ganti menyang mo. Cobi kula nyuwun nggih ingkang kelompok sinten kelompok 6? Kelompok 6? Nggih, cobi Mbak. Menika sampean cegahaken wonten ngajeng. Nggih. Monggo kelompok 6 ajeng mriki. Nggih, mboten. Iki napa dipun? Engkang mboten nyegahaken dimireng riyen. Engkang mboten nyegahaken cobi nyemak kancane engkang maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kita hakim kelompok 6 badai menjelaskan hasil rujukan kita ini laporan hasil wawancara tokoh inspiratif Ibu Bumaya Pamsiri. Ayo Mas. Napa terus pundi? Anak sedaya bisa ikut sama tokoh hukumnya. Pesan kesane Mbak njupuk sangka tokoh Bumaya. Kita sedaya kudu semangat lan ora oleh dikira kanggo nggayuh pepinginan kang dikarepake kita kangge nyenengake wong tuwa. Lan aja gawe wong tuwa nelongso amarga tingkah lakune. Niki wau cobi sangka asile nyegahaken hasil wawancara iku wau. Tesih kathah tembung-tembung sing durung trep anggone nglafalne iya lek matur kurang trep. Terus yen dimirengne sik. Nggih. Terus apa jenenge yen nyalin utawa ngubah menyang krama alus isih durung bener. Terus engkang wuwuan ater-ater karo panambang iku perlu diganti menyang krama alus pora? Mboten. Amargi isih ngoko alus. Yen wis mlebu krama inggil utawa krama alus, diiki malih dipun ake malih aken. Nggih, niki bebingahe saking kula ingkang sepisan kanggo siswa ingkang aktif wau sakdangune diskusi tekan nyegahaken kemang wonten setunggal sing bener-bener aktif. Nggih, sapa? Kangge Mas Akbar. Kawit wau nyuwun pirsa. Iki Mas, maju. Tak paringi. Wingi sing jalan santai oleh mesin cuci, ya nggih. Sami-sami. Lajeng niki tesih setunggal kangge kelompok. Sapa? Niki Bu kula paringaken kangge apresiasi. Monggo Mbak. Nggih. Pun kangge kelompok 6. Cobi sampean buka wonten Telegram. Sampun kula ketun pitakenan soal sing perlu kok garap. Cobi dibuka dhisik. Nggih, evaluasi niku dipun
bikak terus diwangsuli pitakenane. Sedaya Bu. Lah wong soale namung setunggal nggih sedaya. Nggih to? Ayo dibuka dhisik. Diwangsuli pitakenane. Pitakonane apa to, Cah? Pitakonane apa, Jale? Diwaca sing banter. Neng kono sampean tak kon nyeritakne maneh asil dudutan wawancaramu kuwi nganggo basamu dhewe, ora perlu dawa-dawa. Intine wae piye? Sampun nggih? Sampun? Kangge pepanggihan minggu ngajeng menika nglajengake bab undha usuk basa Jawa krama lugu lan krama alus. Nggih, mengke sampean saged maca-maca materine dhisik. Ngoten nggih? Nggih. Wonten pitakenan mboten? Mboten? Nggih, monggo Mas Ketua kelas dipun pimpin doa. Nggih, matur nuwun. Menawi saking kula wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih. Nggih, sugeng pepanggihan malih ing pepanggihan minggu ngajeng. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam